sing semangat tetepang Mas Zazo. Iki biasanya iki ono susu ngono lho. Ono susu. Biasane. Ini parah ini. Iya, sebelum dilanjut panggilan sekali lagi kami tujukan Kose kepada. pisan meneh. Iya, oh iya, monggo Mas Zazo, monggo saking panitian. Cik, monggo dipun lanjut Mas Zazo. Blandar tuwa gawe omah ulo. Cakep. Ngibur penonton munggah suwarga. Amin ya robbal alamin. Muga-muga kaleksanan J. Amin. Alhamdulillah. Is bareng-bareng awak dhewe menghibur adu-adus Magelang. Iya. Supaya nih seperti semboyan iki parakan kudu tersenyum. Tersenyum semuanya Mas ya. Ya, kita juga tersenyum harus Ya, tersenyum. silakan ada pengumuman tadi ya, pengumuman lagi panggilan ya. kami tujukan kepada adik Zahra. Jumo ditunggu, bahnya di belakang panggung. Sekali lagi kami tujukan panggilan kepada adik Zahra, ditunggu neneknya di belakang panggung untuk segera merapat karena sudah ditunggu dari tadi. Sekian banyak, terima kasih. Benjang bidal gumuro saka jroning praja gung ingkang palakuswa abra busananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat dumung ngopangop kena sabun jaing wukir marbabang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung.
mi gonjang kancing langit klop-klop lerege jange ngales resang baweng gandruk sabar angkat dulur wukir moya mayas balawur oh Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa Suramaruta oh Bawana kana margana samyana warayan oh yo teman-teman menyambut gawe para buta klak wis Banaspati yo oh ah oh Ra
Sumangga yudha sang satriya tapa netepi ingkang saka prajurne doa mela kala beta ing nyawa adoh kata rungging kusuma
ing nyawa kadya kotorune kusumaning mongso. Buto raksasa yoger wis iya hae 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 iya hae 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 iya wis ya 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 iya Sikrotan bala tumingal kacampa sami madaling oh ler tate tuleting goto dayaku mayung sun kang mas Menika tari Gedruk Bapak ingkang nomor kalih. Nggih, menika Mas Sanjo. Iya iki digayang-gayangke Pak Narto. Nggih. Iki alhamdulillah saya bengi saya panas ora saya adem. Saya seger. Iki penontonnya kumpul dadi siji. Iki alhamdulillah. Nggih, desel-deselan, rayel-rayelan, nonton bareng-bareng Garuda Wisnu Satria Muda. Oke. Iya. Iki Pak Narto. Pripun? Topengnya wis dibuka, iki wis ketok penarine, iki ternyata ya bagus-bagus temen. Menika Mas Nemo wonten. Iya, Pak Jo sing semangat dong ah. Nggih, tes. Yo. Wah, nggih. Lah ngono lho.
Oke, kagem penonton semuanya jangan lupa untuk mengecek kembali barang bawaan panjenengan. Leres. Tas HP sedayanipun Pak Narto. Nggih. Iki mau sono bocah ilang telu. Jim kalau kau mau, Siap. wonten pengumuman kalau mau mereka Mas Zozo. Ya, iki ojo nganti ono sing ilang neh Pak Narto. Ampun terulang kembali Jim. Iya, soalnya jadi. Soalnya li gawe angel. Yo angel saya ragati yo angel Mas Zozo. Iya. Wis pokoknya bareng-bareng awak dhewe ngregengaken acara. Tasyakuran. Iya. Iya. Sinten? Keluarga Ibu Lili, terutama untuk adik Milka Zuanita Arumsari, semoga menjadi anak yang pintar berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Mas Jojo tambah pintar, akhirnya sekolah Mas Jojo tetap semangat, pokoknya jangan bandel. Iya. Pokoknya doa terbaik Pak Narto Iya, kagem doa yang keluarga. terbaik kepada keluarga. Iya. Semoga sukses bisa nanggap meneh. Betul. Iya. Yuk painem bakul rambak Iya, dene kurang marem nanggap piyambak. Leres. Nggih. Adem sing adem iki hawane. Cekep. Bunga sing bunga kabeh penontone. Alhamdulillah. Paraan pancen gayenge rame kaya ngene sing pojok ketok ayu dhewe sing ngendang pinter bae. Mas Bambang. Ini parah nih. Temenan ke Mas Bambang. Paling Ini dhuwur parah dhewe Mas. Ya ya. Wis muga-muga ketemu karo jodone wong paraan kene Pak Narto. Amin. Memang cantik-cantik. Iki Amin. mau dari panitia sing jaga gerbang kono ya cantik-cantik. Sangat ramah sekali. Luar biasa. Ya. Yuk dilanjut Pak Narto iki Monggo. jam 11:30 ndak kepengen. Ya Yuk. kewengen jago. Dipun paringi satunggaling lagu Memanikmu kagem panjenengan semuanya masih bersama Sinden Tremos Indonesia. Bunter-bunter ginuk-ginuk terkenal di dua alam, dari alam gaib dan juga manusia. Siapa dia? Jeng Saria. Saya bersama Garuda Nusantara Muda Indonesia. Yuk Mas Bambang. Cek. Ya, sekali lagi panggilan kami tujukan kepada Mbak Siva Ngabian Ngeropoh, ditunggu adiknya yang bernama Adik Faris di belakang panggung untuk segera merapat. Terima kasih. Niki. Wasik. Kebagung bergoyang. Wasik bersama Garuda Nusantara Muda Indonesia. Bersama Sinden Tremos Indonesia. Jom Sadia.
Ayo bali nang asalmu boto yuk.